warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati ayunina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du, para kiai, baik Mbah Yai Suyuti, Mbah Yai Suyuti, Suyuti double iki dua ya. Suyuti dua. Ku Mbah Suyuti mau nyambut tahlil ya Mbah Suyuti. Berarti Suyutine dua. Ono-ono ae ning kene iku. Bapak Kepala Desa saha perangkatipun Sohibul Mahad sedaya nduriyahipun Mbah Yai Sahlan, baik Yai Mukhtar Al-Had, Yai Darsuki, Yai Misbah, sedaya kemawon kang kula hormati. Nduriyah saking Mbah Mawardi. Biyen kula ngaji teng mriki tesih ditunggoni Mbah Mudrik. Mbah Mudrik wis gak ana sisan. Dadi rada ngowah-ngowoh kula. Malah kowe meh medun aku ora oleh. Karena ana gluduk gak dhewean. Ana gluduk barang kok ameh medun, nggih to? Kula aku niki bar diamuk wong gobreh. Gara-gara kula ngomong ki ameh udan, apa ngoten. Sing ati-ati. Tak waca, berjanji tak waca, dungane ya basitol yadeni bilatiyah iku mulai teko mau dan terus ngasih 2 jam setengah mbakone do mati. Wong gobreh kok ditelepon, "Yi, dungane jabut," manteng aku. Sak nggih, ta 3 dina niku. Lah niki aku yo ora kepengin terang, yo ora kepengin udan, aku njuk enak tok pokoke mau. Lah mameh tak ndonga tak leh. Jare sing sisihku Mbah Yuti muni ora arep-arep wong akeh niku wis karepem dendhe kono aku ngomong. Nggih. Niki pun disampaikake dening Kiai Khalid Mawardi. Itu nerangno lahir gak diterangno, mati ora usah. Memang ora usah diterangno kok. Cocok lampah piye? Cocok lampah nerangno lahir nerangno mati. Gene kok mati kena nabi kok lahire nek wong kok matine iku ora usah bakas. Iku urusane cucuk lampah. Nek awak dhewe iku ning madrasah-madrasah diniyah. Nek nggone pondok-pondok pesantren sing kaya diaturake mau jaman Mbah Mawardi ya wujud kidam bakok ngoten niku ha. Lah niku dienggo ngasih pol rasa mbok pikir saiki mondok do rasa-rasen. Wong sing tau mondok do getun kok. Kok pondok mulai iso nyalon mudin melok kuliah. Ora getun apa jenenge? Anak Mbah Mawardi nggih mboten utawi sifat wajibe Allah taala dibagi karipatang duman nafsiyah salbiyah ma'ani maknawiyah nafsiyah salbiyah ma'ani maknawiyah. Iki jamban Mbah Mawardi ngono. Utawi sifat nafsiyah iku siji yaiku wujud yaiku wujud yaiku wujud. Utawi sifat salbiyah iku 5 kidam bakok mukhalafatul hawadisi qiyamuhu binafsihi wahdaniyah. Utawi sifat ma'ani iku 7 kodrat iradat ilmun hayat sama basor kalam. Diitung dhewek-dhewekno nggih kuno kok. Utawi sifat maknawiyah iku 7 qadiron muridan aliman
hayyan samian wa basiron mutakalliman. Nah iki sing dimaksud Yai Khalid Mawardi ku bocah-bocah aja ngasih ora apal ngono iku. Ngapal-ngapalno Aqidatul Awam, gitu. Ora perkara liya-liyane. Mane bengi iki muludane beda mbek kono-kono. Tapi bedalah ya maca selawat, selawate selawat Badar. Selawat Badar selawat NU, napa? Selawat NU sing aran wong Jawa. Sing aran Mbah Mansur. Kelahiran Ngrengel Tuban, jadi pengurus Tanfidiyah ning gone kono ning gone Jawa Timur ndiku. Nah, kono ah. Nggih, asline Ngrengel iki Tuban iki, Ngrengel. Iku sing ngarang salat Badar. Ya ngipi tok ngipi mergo tom-tomen Indonesia diserang Londo mulai serang Jepang. Jepang dibom sekutu Hiroshima Nagasaki mulai diserang PKI niku lho. Dadi mumet akhirnya terus bengi-bengi ra iso turu, kiai gak iso turu ku mikir wong. Nah kok ngene iki kiai-kiai do bingung. Engko dhuwit mbek kiai do penting dhuwit iki dina. Nek ngajiane ana iki piye bingung kabeh. Dhuwit mbek kiai penting duwe orang bingung piye kiai. Lah kok kono Kiai Mawardi diparani Mbah Bisri ditari dadi pegawai Departemen Agama ra kersa, dadi naib ora kersa. Lah saiki nyogrok dilakoni kok. Lah nggih ya. Iki kula kan nyritakno Mbah Mawardi. Anak Kurdi sing ngomong ya memper. Wong Kurdi ditari dadi opo moh kabeh. Mane Kurdi ku mau siji nah aku keramat aja do gumun. Nggih to? Mbah Kurdi nek keramat aja gumun. Lah kok ngono? Mbah Kurdi ku nyekeli kitabe Mbah Yai Sahlan M Nur nalika ameh kapundhut. Jenenge kitab Tanwirul Qulub karangane Syekh Muhammad Amin Al-Kurdi. Nah, ketika dibakas Basul Masail ning gone terongan wonten Mbah Yai Faruk Nopo, bagaimana hukumnya santri nyoblos pemilu ora tut kiyaine. Ana pilkada kok ora tut kiai. Ana pilihan-pilihan ora tut kiai. Mau kop Gus, tapi kudu tetep ngetokno makhot. Makhote kitab Tanwirul Qulub. Santri iku kudu yuhibbu man yuhibbuhu sayyhu. Wa yukrihu man yukrihuhu sayyhu. Mencintai yang dicintai gurunya, melok getingi sing digetingi gurune. Dadi kiyaine kintil A yo A, B yo B. Lah kula ngene iki mbok tawani gunung lasem dadi mas, mbok kon ra ndukung Gus Hanis ora iso. Wong aku muridé Mbah Khalil Bisri, yo ana kitabe. Perkara kowe beda monggo iku urusanmu. Tapi jangankah keimananku runtuh. Kitab Tanwirul Qulub ganti semak Gus-gus wong kiai yo pirang-pirang. Wong maca kitab yo do mbalek ning nglakoni rung karuan esuk kok Kang. Aku pede penggaweku ngarit ayem guyang sapi beres. Diloroi wong ki guyang sapi, wong asli kok. Asli kiai, asli. Anggerang guyang bojo ora wis aku. Ya, lho Kanjeng Nabi piye? Ora usah dhuwur ngaji. 8 tahun usia kakek meninggalkannya. Abu Thalib pun menjaga, paman paling membela, sejak kecil menggembala. Gembalane ku napa? Angon kok. Kowe kok mondok kok mau mulai hangon. Dagang saat remaja. Dagang napa? Bakulan, gitu. Bakulan. Iku malah Kanjeng Nabi ngedolno weke Sayyidah Khadijah kok. Ora weke dhewe buruh dodol. Dagang saat remaja,
umur 25 memperistri Khadijah. Hayati jajal aja kok peh pelajarane cah sanawiyah cah MI ngamale lakoni kowe model ngono nek agek latihan petenang-peteng iya karena butuh iya nek wis apal ngambek kita amin nganggur kowe salat kae latihan kok cah latihan lho ora awet ora ndang bar. Inilah kisah sang Rasul yang penuh, inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Oh penuh ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaik ya Habib salam alaika salawatullah alaik ya Nabi alaika salam alaik ya Habib alaika salawatullah alaik ya Habib salam ya Rasul salam alaik ya Habib salawatullah alaik salawatullah alaik salawatullah. Ngaji cah cilik-cilik yang ngene iki Mbah penting dilakoni nggih kudu roh ngoten niku. Dadi ning madrasah yo ngapal abda'u bismillahirrahmani wa birrahimi daimil ihsani falhamdulillahil qadimil awali al akhiril baqi bila tahawuli sak tuse ora kena ora apa samra muser-muser ana fabak tupak lambe judir tatap sagak wis wajibe wong tuwa ngrabekno anak ngedat wong fabak tupak lambe wujubil ma'rifah kok sawabak tupak lambe judir tatap cagak ngapal alpiyah yang ngono al halwas pun fudlatun muntasibu mufhimu fi halin kafar dan adhabu iki nak mripate mripat ngoto keranjang jare mau tak so mau Mbak Kulit Mawardi lho iki nak mata keranjang ngono yo gak macane gak ngono al halwas pun fudlatun muntasibu mugi-mugi kula angsal bojo ayu yo ngono. Lah mata keranjang. Nuwun sewu. Dadi niki nak kula ora mbakas napa-napa, tapi eling-eling peringatan iku maknane eling, ingat iku eling. Nah kowe wong Arab yo dikra. Aku wong Jawa yo eling ngono ae. Anggere eling nak yo dieling. Eling Nabi yo dieling Kanjeng Nabi, eling Allah yo Allah eling kita. Kowe anak kok eling wong tua ya eling anak. Santri kok eling Mbah Mawardi eling aku kowe. Mbok Fatihai rawuh arwahe. Ora kok wonge rawuh gak. Ngono. Anak kowe eling blas gak dieling ah. Wong kowe karo wong tua gak eling njuk ngeki warisan. Maksudnya piye? Ngono wong tua ora eling kok njaluk warisan. Nun sewu. Oh, bejajal ngono meneh. Ana wong ngiyasin wong tuwa. Wong tuwa nek mati angel kok diwacana apa? Raqdu. Wacana ar-raqdu kudune. Lah kok diwaca Yasin? Yasin kanggo wong mati. Iku urung mati mbok Yasin. Nggih to? Wong nak mati angel diwacana ar-raqdu, ora Yasin. Lah kok mbocok Yasin? Lah iya ku anak dilalai. Dajal. Tapi yo ana kitab liyane sing andakno mbocok Yasin gampang matine. Ngono yo ana kok. Gampangno yo ana ning tafsir Yasin ana tafsir Yasin sing sakmene kitab kutabe. Ampun. Lah kok mbok Yasin ate gendang mati, kok mati tenan, gak oleh nampa warisan iku pembunuh iku. Iku anak mulane kiai-kiai warah-warah nek ance dipundhut Allah gendeng sangu kapundhut nance waras yo gendang
waras. Lho iki butuh niat. Tapi tidak semua amal kudu nganggo niat. Santri kudu cerdas, Kang. Aja melok-melok tukang pidato mubalek anyaran. Innamal a'malu bin niat. Semua perbuatan tergantung pada niat. Orang niat yo oleh, Kang. Cewek gak usah niat lho, Kang. Ketompo ceweke ketompo sah. Yo resik, wong cantai resik kok. Ate malah nganggo ndon, ora kudu nganggo ngaji tenanan. Iki najis ainiyah kudu ilang ambune, ilang rupane, ilang rasane. Lah kok ngingeti silet piye carane? Petentang kaya. Ya iki nganggo ndon ki resik ya wis ora usah mbok ambung ora usah. Ngambung piye wong kira ketok kok. Iku praktekno monggo teorine, prakteke ya karek gampange. Nek ngoten Kang. Urip kok kakune ra karuan. Mene iki muludan barang ing ketimbang Mawardi ya enak ae. Mesti Mbah Mawardi Mbah Lan ya kaya Kanjeng Nabi. Ya ora persis ora Kanjeng Nabi nek nglakopi wong-wong ae ngono kok dinggep wong ra kaya wong kok. Basarun lakal basari bal huwa kal yakut bainal hajari. Ngono kok. Iku nek sing nglakopi syair alfiyah, nah sing nglakopi niku Sohibul Berjanji sing mbok waca mau Said Ja'far bin Hasan Al Berjanji. Nek nglakopi Kanjeng Nabi piye? Anta syam sun anta badrun. Lho, sengenge jenengan niku bulan lho. Anta nurun fawqa nuri. Anta siru wa ghali anta misbahus suduri ya Nabi salamun alaika ya Rasul salamun alaika ya Habib salam alaika sholawatullah alaika. Kanjeng Nabi dilakopi Said Ja'far bin Hasan Berjanji kaya sengenge. Nggo sengenge ku ora bedak-bedakno wong. Kame ngilu piye jajal, ame adep-adepan bantah mbek aku. Aku ya meneng ae. Ya moh anjing. Balik ning Quran mau jadi diwaca tok entuk ganjaran. Nah so sithik ora maknane gen roh ngeyel. Walaqad sarrafna fi hadzal Qur'ani min kulli masal. Wa kanal insanu aktsara sain jadala. Sing akeh ngeyel. Lah wong iso mbantah mesti wong pinter, wong goblok kaya aku gak iso mbantah. Rungokno nggih. Ndi petinggi ndi? Lah sing mbantah kowe nggih iku sing pinter-pinter nggih. Sing goblok nggih Pak ngono kok. Mane aja enggak-enggaan kowe. Aku roh nek kowe ngeyelan ku roh kok kowe pinter. Adek mutadak diwaca rapak Dek, diwaca jer kobare karepe. Lah iku lho iku koper mbok waca jer. Lah ndi? Lah zaitun karimin. Ya karimin kaya rem. Maknane karimin kaya rem yo jer. Oh zaitun uga karimu. Ya ora, zaitun al karimu, zaitun karimin. Utawi zait karimin kaya rem lho ngono. Ya yo jer kok. Mung maca mbok bantah. Santri ku kudu pinter Kang, pinter ku. Lho, pancen ngono Kang. Aku anyaran denyeng wong dike tulisan man min manin muna. Gak dikarokati iki macane bingung aku. Lah mok min kabeh ketok ya. Man min manin muna. Tulisane padha gak ono karokate. Padahal artine sing sapa ngekeki bakal dikeki. Kan ngono. Man min manin muna ora mbok karokati. Ya ora kenek ah. Apa macane? Malah Pak Montor kepethuk wong ditakoki neh. Perkara
Jadi aku maknane iki ngetes. Ya ngetes tenan iku ah. Apa? Iku. Sholat Zaidun wa sajada ala najasatin. Sholat Zaidun wa sajada ala najasatin. Aku ya iso ae kok. Sholat sapa Zaidun Zaid wa sajada utawi lek sajad ala najasatin ing atase letongan. Maknane ngono. Dadi Zaid sholat lek sajad ngusungi letong blotong ora apa-apa. Lah kowe nek ora pinter ya bingung ah. Mosok sah mesti ngono. Wa sajatan sujud ya salah kowe. Pokoke karek wong pinter kowe sonan. Wa sajada utawi lek sajad lho ala najasatin ing atase blotongan. Sing ning letongan awak sajad lah. Lha Zaid salat ya sah salate. Zaid sholat sajad neng letongan ra apa-apa. Ngono iku kudu pinter santri kudu utak-atike ono ae. Nuwun sewu. Lah santri kan mane takon ngubah kuwi nek rene ku rada mikir. Ya mbah pidato sak kecekele kok. Tahu piye mikir aku. Pidato gak tahu sak kecekele. Apa ning kono tak terangno ngono ae. Lahir jabi yo lahir. Lahir ndek apan? Jarene yo ame subuh wong berjanji qobel al-fajri. Ngedepi subuh. Fajar bermakna subuh. Loh. Senin, ya Senin, cara Jawa ya Senin. Lah, sing tak waca kitab Mbah Hasyim Asy'ari niku, Kanjeng Nabi diangkat dadi nabi ya Senin. Lahir Senin, diangkat dadi nabi dina Senin. Hijrah ke Mekah mara Madinah mangkate Senin. Teko Madinah wancé mlaku. Teko Madinah ya Senin. Wa fi riwayatin kapundhute Kanjeng Nabi ya dina Senin. Mok ngubure jarene iku Kemis ngenteni coblosan. Sing dadi iku Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Ali gak melok nyoblos. Tapi Sayyidina Ali memahami. Lho. Ora melok nyoblos senajan gak pati cocok karo Abu Bakar sing terpilih, ya tetep atut karena suara banyak. Lho ngoten niku ngilmune mulutan kok iso coblosan niku nang Kordiono piye. Dadi ngubur wong mati ambek coblosan penting. Coblosan iku dalile. Aja bingung kowe. Ya toh? Lah sing ora Senin niku gerahe. Kanjeng Nabi gerah sakit iku dina Rebo Wekasan. Rebo pungkasan sasi Sapar. Rebo pungkasan sasi Sapar iku cara Mbah Maimun, cek Mbah Kolbisi, cek mbah-mbah ye kabeh kuno, Mbah Mawardi disebut Rebo Wekasan. Lah Rebo Wekasan iku terus akhirnya wong do bancaan sedekah tolak balak. Ana sing maknani meneh Rebo Wekasan iku ana seorang wali yang mimpi tumurune balak 300.000 jarene. Mane wong sedekah kanggo tolak balak. Nah dadi anak dadi putu santri kudu gelem sedekah minangka tolak balak. Nak cara ngajine Yai Mawardi sing kitab desa. Kitab desa, cara aku desa, kitab desa ngono. Wong kanggo desa-desa, wong mati ku ada takok. Tasaddaku ala anfusikum wa mautakum. Dawuh Kanjeng Nabi ngono, awakmu iku sedekoi lan wong-wong mati ya sedekoi. Walau bisur bimain sajen banyu sak cegokan. Ana meneh sing mulih arwahe tengok-tengok ning lawang. Tenan iku kitab desa. Dakok ikul akbar, Gus. Aja maka sokeh lah sokeh. Ora sokeh-sokeh lah iku sing gawe kitab isih apik. Karena apa gak tau untuk dik coblosan.
rungokno kuping. Aku hati-hati nang cek dapurku isih gagah aku. Nah sing entuk-entuk lho pondok ra tau njuk proposal pondokku ah. Dikeki tampane ora yo wis kok. Oh dikeki wong kafir ora apa-apa. Mana aku mbet kandhani Mbah Yuti, anakku di Jakarta, dong bagan ngene-ngene sapa jenenge iki? Mbah Yuti mun talil ning kene aku seleng kok. Lah taunane wis rasa ngekeki sedek utange nek wani aku yo ngono kok. Ora usah mbok sumbang, utange nek wani kok Tegalku tuku tak kono ning kene kok. Aku masa nggih pondok dhewe tak 3,5 miliar duit-duitku dhewe. Njaluk tanggak kowe ora kok nang santri. Lah gagah piye? Lah nggih kok saudara percaya temen. Saya terus bungasane aku ditemoni bupati, presiden terus gagah nak. Aku ku nak ditemoni astagfirullahaladzim. Masan tuh kowe ora tau ngaji tak manakib. Ya iya kaya khusuk apane. Wong ra megah kok mangan mesti jalukan ngono. Kok gagah menate kowe iso nggih pondok dur dhek kon ndi aku ngono. Dhewe kur dijos-jos tenan kok. Ngokno wong turu Mbah Mawardi. Lah ora tutuk pondok ya wis apa-apa, Mbah Mutamakin gak te pondok, kok kondang. Berarti sing jos sing di pondok gede. Berarti Mbah Mutamakin kalah karo kowe. Ngono, Gus. Nyantai. Mana awak ndek kudu ngerti, lahir Senin, dadi nabi diangkat nabi Senin, hijrah tindake Senin, teko Madinah Senin, kapundhut Senin. Mok gerahe iku dina Rebo wekasan, dina Rebo pungkasan sasi Sapar ning omahe garwa jenenge Maimunah. Wong Arab Sayyidah Maimunah, nak cara Jawa Siti Maimunah, terus diparani Siti Aisyah. Diparani Siti Aisyah terus dipuangku terus. Lah sing malaikat Jibril yo tilik. Aku kowe gak tilik, tapi jeneng Nabi pesen karo sahabat, aku nek mati, cara Jawane ngono lah. Aku nek mati dusi banyu kok sumur Gorsi. Mane sing rono melok Pak Muslim nggih. Aku mampira ning sumur Gorsi Madinah, njiku banyu ning kono. Nak watengku tak iseni. Ya tak iseni aku yo nggo mulih barang ngono. Nah, ngerti piye-piye dadi Kanjeng Nabi Madinah kota, tapi ngedusine Kanjeng Nabi didusi banyu sumur Gorsi. Sumur Gors ini. Ngono. Kowe urung tau rono, Gus. Rono aku lagi ping 4. Dhuwitku dhewe Gus tenan, dhuwitku dhewe ra ngomong asli. Ora tau di petugas gak tau aku. Ora tau dadi petugas tenan. Anakku kabeh ku agek 6. Neng kabeh ku wis mara Mekah Madinah. Yo sing nomor 6 iku agi umur 6 sasi, iku ning weteng umur 7 sasi setengah takjak nemplek Ka'bah. Dadi wetenge bojo tak templek Ka'bah, kono nemplek ning Hijir Ismail. Iki dhuwitku halal tenan mergo adol sawah aku ngono. Alhamdulillah, lho wani aku kok. Dadi iki esuk November yo ngangkatno Mbak Yuku adikku. Yo dhuwit-dhuwitku dhewe. Ngono ora kok. Aku tetep roh Mbak Yuku, mergo Mbak Yuku sing ngomong aku, Gus. Nah, aku gak tau ngomong Mbak Yuku, rak ngono Kang ya. Iku aku dulur, gage tiru Kurdi lah kok. Tiru Kurdi ndek gawe gak tau buan. Ping 5, mundak dipotangno. Lho nuwun sewu. Luar biasa. Mane santri-santri aja susah kowe. Somben kiai ku entek tenan. Lho aku iku ora anak kiai kok. Ora putune kiai, ora mantune kiai, Kang. Dadi kiai kok. Jos piye? Lah iya kok kowe cilik ati lah apa? Matun-matun lah gene sementing anake apik Allahumma. Wong ku aja isinan turu Kanjeng Nabi. Buruh dodol gelem. Angon wedhus gelem. Kanjeng Nabi ngono kok. Kok ujug-ujug kowe kok mondok rong dina mulai gededer. Sampeyan mulai kok pondok gandri apa? Ya ulur mbako ngono.
Lah kok nancepno mbako ngene mondok lah nancepno ndasem. Ora wis kok. Wong megahe hal-hal do mbok loroi. Justru Kanjeng Nabi ngono. Delok Sayyidina Ali, delok Umar bin Khattab, delok Sayyidina Abu Bakar. Ngono iku nek merhatekno umat Kanjeng Nabi ngasih ana jenenge Abu Dujanah. Abu Dujanah iku nak jamaah mbek Kanjeng Nabi mangguk guwine ning ora tau wiridan, gak tau ndonga. Suatu saat ditakoni Kanjeng Nabi, Abu Dujanah, dalem Kanjeng Nabi, kowe kok ora tau ndonga, aku gak butuh dongaku. Kowe basa tok ora wiridan ora ndonga kalau ora nyuwun Gusti Allah apa kowe gak kepengin donga Gusti Allah? Nggih kepengin Kanjeng Nabi. Lah kok gak ndonga angger basalam kok mlayu muleh nggih. Kok nggih piye? Aku kula niku kuatos anak kula ndang tangi Kanjeng Nabi. Nak ndang tangi gene. Tangga kula iku ndek kurma mangklung ning latar kula. Lah iki ketiga ngene angin banter nak mateng do ceglok. Kuatos kula Kanjeng Nabi nek anak kula iku nemok ceblukan kurma weke tanggaku. Ceblukane gak wani kok. Rungokno, hati-hati kowe. Ceblukan kok ngasek ngono nggih winane ku kula ngetos piyambak Kanjeng Nabi. Kula melok ndonga kanjenengan melok ndonga sepisan ae muleh ora ndang muleh-muleh anakku ngemut kurma tak rogoh cangkeme. Aja ngasek kowe anakku mangan bang ceblukan ngono kok. Deloke ning kitab Ki Ana. Masih kaya ngono kok. Awak dhewe kok plak-plek kaya ya Allah Gusti, ya Allah Gusti. Get-geti wong. Get-geti akeh tunggale nak ngono iku wae. Nuwun sewu. Mane iki cekeli iki dalam rangkamu ndelok Kanjeng Nabi kok ngono ya. Ning gone napa? Ngasek ning berjanji mau Kanjeng Nabi lesu luwe diganjel watu kok. Wetenge. Ngasek ngono. Kanjeng Nabi sadidal haya wa tawaddu yaksifuna lah. Lho, nun sewu. Banget kok ngono Kanjeng Nabi. Rahmatan lil alamin. Lah kawak dhewe kok rahmatan kok dhewe. Ora rahmatan lil muttaqin gak. Ning rahmatan lil alamin. Dadi elek apik didepi takoni wong ayul kasbi afdalu ya Rasulullah merdamel napa sing saedo Kanjeng Rasul sing utama mega sing takok wong tani jawabe ning iyanah piye al muzaraah yaiku pertanian ketika ana sing takok wong dagang ayul kasbi afdalu ya Rasulullah merdamel napa sing saedo Kanjeng Rasul dijawab at-tijarah perdagangan. Barang ditakoni sing takok ahli kerajinan tangan, dukun jahit, dukun apa cara zaman saiki? Ayul kasbi afdalu ya Rasulullah. Kanjeng Nabi jape as-sonaah, kerajinan tangan. Loh, kok dhewe-dhewe? Apa Kanjeng Nabi mencra-mencre? Mboten, ndelok sapa sing takok. Mane dadi kiai ku angele ning kene, Gus. Nek aku kowe ra dirasani wong, Mbah Khul Bangkalan dirasani wong kok. Ana wong tani takok tandure garing rana udan. Mbah, kula niku tani ora utangan. Barang lemu-lemu malah mati kabeh, Mbah. Tanggaku lemune ngono nggon aku malah ngegason diesel ngene, Mbah. Jape Mbah istighfar, Kang, istighfar. Ngoten, Mbah. Nggih. Mulai istighfar. Sing siji takok ning nggone kisahe Mbah Khul Bangkalan. Mbah, kula dagang padha-padha dagange kok tanggakku iku ya payune rame wekku kok kono kelar tuku-tuku aku malah modal entek iki piye Mbah? Istighfar Kang, istighfar. Sing siji takok, Mbah, kula rabi wis 15 tahun kok ora ndek anak-anak. Tak priksakno ya ora mandul, ora gabuk kok ora kei anak. Istighfar. Iku santri do ngrasani kok. Nak mok ngono tok dadi kiai ya iso. Dirasani santri ini. Muga santri pengen ngetokno wedang roh. Ana wong randanak kon istighfar. Ana wong tani sing gabuk gak endi banyu kon istighfar. Engko ana wong apa jambut gawe
bocah bathik gak tementel kon istighfar. Baul terus nimbali. Cung, dalem Mbah. Kowe ngrasani aku? Nggih. Mbok rasane piye? Lah nggih lah Mbah. Kok anggere takok orang wong tani kepengin ana udan kon istighfar. Wong dagang kepengin bathik cementel istighfar. Ana wong ora duwe anak, anak wis 5 tahun kon gendang duwe anak kon istighfar. Ngono. Kocong buka. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumtitkum bi amwali wa banin. Al ayat. Kowe kepengin udan istighfar, kowe pengen sugih istighfar, kowe pengen anak lanang istighfar, ngoten didono kitabe. Anak kula nggih mboten jajal kula. Nah, ngono takok aku. Piye Mbah Merga kok angel? Kok angel sapa? Ayo ngono langsung. Aku ngasek aku untuk ijazah kok kono waqiah ping 40. Ya pegel. Ya malah kiamat kowe. Idza waqa'atil waqiah maknane apa? Idza waqa'at nang tumibo opal waqiatu kiamat. Murah didik kok maca waqiah tangan tambah akeh. Ijazah waqiah. Delok maknane mosok kula kliru. Kula gandul Mbah Bisi kok. Idza waqa'at nang tumibo opal waqiatu kiamat. Utang akeh gek iso nyaur kowe. Bener mau ki Khalid Mawardi mau. Nuwun sewu. Lah nek takok aku ya ora ngono, aku eling kitabe Mbah Nur Salim. Kitabe Mbah sapa iki? Mbah Sahlan. Mbah Nur Salim kono Tanjung Sari. Mbah Nur Salim Narukan. Kula bolak-balik ngomong, kula tahun 87 ning nggone Maguan seksi hidup isih. Ya rondi Maguan takoni wong isih urip. Sak panggung mbek Mbah Sahlan, sak panggung mbek Mbah Sunhaji, sak panggung mbek Mbah Yai Nur Salim Bapak Gus Bahak. Sak panggung tahun 87 iku. Lah kurdi kok viral tenan ah. Lah apa demen viral? Lah pegel. Ya enak saenake wae turu-turu, wae ngaji-ngaji ra ndek dhuwit ya adol sapi. Enak. Ngaji ndek sapi. Ngoten e. Lah nggih to. Wong ora duwe dhuwit kok malah wiridan. Ya monggo nek makom ngono monggo. Dadi Kanjeng Nabi iki takok ngene kon ngene kon ngoten e. Dadi ning gone Tanwirul Qulub niku Masya Allah. Wong alim ku ora ana penggawean utama sing paling utama kejaba mulang ngaji nek duwe murid. Wis Agus ora usah kowe meh wiridan marang Agus. Ning mulang ae. Nggih? Lah nek wis tuwek ame mulang ya mripate blereng. Kon kerja ning pabrik ora ditampa. Lah iku nak bengi tahajud wiridan. Jenenge ngabit ahli ibadah. Mangan melok mantu, ya wis aja takok wedang. Bar subuh ya langsung astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ngono nak wedange teko alhamdulillah. Alhamdulillah. Wedang diombe ternyata ora legi. Ya aja gremeng ora ngekek gula. Wong kowe melok bombe gak lagi yo, Masya Allah. Masya Allah. Loh, itu ya Masya Allah dhewe aja banter-banter. Kok krungu mantum gak digawekno kowe. Lho gitu. Lah iku wong ngabit. Lah nek muta'alim kaya santri-santri iku sing apik wiridan ora usah nemen-nemen sithik ae, penting ndang ngapalno. Oh iku ndang ngapalno. Carane ngono. Ngono ngamal sing apik kok milih sing rapati hebat. Nun sewu. Lah to mbok dalili. Wong duwe anak telu ora di sawah ora Tegal. Bengi malah wiridan ae Gusti. Mesti sampean roh kula. Sing merem sapa? Jam 10 esam 09 esuk ora melok kerja, macul-macul ora.
kulak-kulak sepet-sepet ya ora. Malah ndonga nduka nak ning wetan ngulokno Gusti. Nak rezeki kula ning kula nitakno ya malah kliwat kabeh. Ora ana mandeke blas. Sing etan dingulokno sing kula di ora kok dilerekno gak. Lah ngene kok ora loro. Mane ngaji nek gak mbok cermati kanggo Quran sing apal iku delok iku surat apa iku. Al-An'am apa surat apa delok dhewe. Sing unine wa walladzi ja'ala lakumul laila libasa wan nauma subata wa ja'alan nahara nusura. Wa utawi Allah. Kayak cara ngaji pondok maknane ngene. Aja mbok regadak-regadak kaya sing ngino laptop aja. Ning pondok mana mutadak khobar. Ya tang ya. Mutadak isim diwaca rapak dirapakno ngambil maknawi tidak. Ya ora ketok iku di maknawi iku. Durung ngono kan kudu ngono. Ora ngono gak barokah kok. Lah iya ta sing pondok. Lafal iku apa? As-sautu al-mustamilu ala badru bijayah dihafalno kok. Lafal iku apa dihafalno. Wa huwa tawi Allah. Alladzi ja'ala kang dadekake sapa alladzi Allah. Iki cah pondok nek maknane. Muga alladzi mausul ja'ala fil safaile iki jumlah. Nah dadi apa dadi selae mausul. Mengku domir balik mang mausule jenenge aid. Alladzi ja'ala kang dadekake sapa alladzi Allah. Al-laila enda mektu bengi. Al-walladzi ja'ala lakum kanggo kowe kabeh al-laila enda mektu bengi libasan. Ana apa kon kemulan. Enak mriki ndang barae. Mulai kemulan. Lho. Wan naum malan turu bengi digek kon nggo turu yo ngaji do suwe-suwe ndang turu. Wan naum subatan tafsir maknane rohatan. Turu iku sebagai rohatan iku istirahat. Iki nek wis ngubar sithik ndang mulai ndang istirahat. Wa ja'alan nahara nusura ndadekake sapa alladzi Allah an-nahara ing rina nusuron ingkang sumebar kanggo apa liptiga rizkihi wa ghairihi krana golek rezeki lan liya-liyane. Dadi bengi ndang turu esuk ndang nyambut gawe. Iki Qur'ane tak tafsiri uga ngarang aku. Uga makna terjemahan gak tafsir. Nek rohatan iku maknane rohah iku subatan. Njajal. Kanggone wong awam-awam, Pak. Nek iki kok suwi ngajiku, dosa aku. Lah nek Mbah Suyuti, ya toh. Nek mau kan kanggone aku sampean petinggi. Wa ghairihi maning kantor. Dadi liptigo rizkihi wa ghairihi ndang golek ndang krana golek apa rezeki utawa liyane apa kono sing ngantor yo ning kantor monggo terserah. Ini kene liptigo rizki wa ghairihi. Lah nek sing kiai-kiai sendane kiai kaya Kyai Suyuti mau lha iku dhewe kaya Kyai Khalid Mawardi mau barang mau aku ngaji tuwa iku. Mungkin la ilallah gegeti wong aku tak rungokno. Aku rung teko tapi tak streaming tak delok. Lahir dari Allah, mati dari Allah, tuwa nganggur iki aku. Biyen aku iku karo biyen tak gosok iku tahlil gegeti wong aku. Tahlil iku nek aku di mok sithik tok la ilallah sepisan iku cara kitab cuwilik ning riwayate kok Imam Bukhari. Imam Bukhari berarti Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Mangkola la ilaha illallah wa maddaha hadamat arba'atu alafin dambin minal kabair. Ngono kok
kowe maca la ilaha illallah sepisan ning mbok waca maddah mbok dawakno mat iku maca jais fasil cara kono iku kowe iku ngrontokno dosa hadamat arba'atu alafin dambin ngrontokno dosa 4.000 ora dosa cilik minal kabair jajal maca sepisan iki la ilaha illallah ku dosa gedhe 4.000 rontok tak hitung mbah nek maca ping 3 12.000 nah dosane mok 10.000 ra susuk aku berarti mboten mana wong ku ngono ngelmune ngelmu ngamal ku nganggo ngelmu ora kok digebyak nganggur beda cara salat wa in sadafa senajan cocok salatem ora bakal ketampa mergo ora ono ngelmune mardudatun latub rukuk paman rukuk ana ngelmune rukuk kok mbok peksa Kanjeng Nabi ngene kowe roh Kanjeng Nabi sallu kamare tumuni usolli ning Quran akimi sholata ya iya didhawuhi wa minal laili fatahajjat bina filatallak asa ayyaba'asaka rabbuka maqamam mahmuda iki kiai-kiai sunnah nafilah itu tambahan nun sewu dapet zaidatan tuh nak Nabi wajib Kanjeng Nabi wajib tahajud kiai sunnah lan nek wong awam sing penggen nutuki watu niku yo ndang turu kok ngangel wong ana wajib mbek sunah ning ndi-ndi kono wajib yo tuntut nggudak wajib pamane sampean subuh wis kadung sujud ya aja tangi maca kunut aja ngasek ninggalno wajib nututi sunnah kan ngono aturane wis sujud kok iya orang kunut tangine delalah Kang santri bantah delalah kowe sujud sing lah makmume sing ngadeg subhanallah imame sujud ae mergo imame pinter subhanallah jajal to piye jajal imame sujud makmume maca subhan ngono iku nek kiai imame pinter ya sujud terus ndang bar kono gen muleh makmum mau jampeng ngono lah nek imame lagi rukuk ngene Allah kene ame sujud jane kan sami Allahu hamidah terus maca kuno to imame lagi Allah subhanallah balik nek ngene yo balik nek wis kadung sujud kudu tetep sujud lah kok wis sujud kok tangi maca kunut salate batal ngene iki perlune ngelmu ngangge to namanya mumpung awakmu sehat aja kesumlese mumpung awak sehat ngaji yo kanthi giat mumpung awak sehat ngaji yo kanthi giat eling nalika lara apa-apa ora bisa mbok ya eling nalika lara apa-apa ora bisa sholatullah salamullah ala toha sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah dhewe nak nang omah nek mbok ngandani bujum kok petota ya langsung mbok ya eling konokno kowe nek lara
sing godhongno wedang iku bojom konokno. Aku ora ngerti wong lanang lak diamuk aku. Nggih to, mbok yo eling nalika lara sing golekno budrek iku sapa kok konokno bojom. Wong waras itu petota meh wayoh barang pamakeh ngakokno ati. Nek lara niku sapa sing ngopeni ya to? Ngono ora sadar sithik rungokno kupengem. Kandhane kok ora ngandel. Dadi awake ku roh nggon ngono roh nggon. Apa niki masakol? Kol kowe eling mati, sebenak mati sapa? Sing ngopeni kowe ya tanggam dhewe. Mae tak kongkon sing rukun nggih. Sing rukun tenan lho. Tangga-tangga sing penting ku tangga-tanggamu iku pentingno. Bojo lho ya nomor loro napa. Bojo iku nak mati gak melok kok, Kang. Tenan. Ya rabi neh. Bojo mati ya rabi neh. Anak mati gawe neh kok. Bingung kok. Bingung gua bingung apane. Urip wis nggon-nggonane piye carane wis iki wajib iki ora genah ngono kok. Kon solu kamare tumuni soli salate kondur Kanjeng Nabi. Nah Kanjeng Nabi ra menangi sahabat ra menangi tabiin. Tapi ra menangi tabiin. Tapi ra menangi atau mbahsunan bonang. Mbah Mundang ora ngerti. Ya wis atau kiai Mawardi. Mbah Mawardi wis ora ana ya wis ya salan barang ya mudrik. Wis ana kabeh ya atut anake wae. Bener mbok karek kindel kok. Alhamdulillah. Lah kok suwatem kok rukuk ngene ya aja dikon kiyaine dar suki kok. Rukuk yo jengking. Lah kok enggak ganduan dengkul gandeng pupu. Lah dengkul kelorok. Wong ngakokno ati. Nek ganduan piye? Lah wong ketek dengkule udun yo aja digandhok ya. Yo gandhoki iki ae. Ternyata wong dengkule udunen kabeh loro. Lah pupune kok njarem loro. Yo aja gandhoki. Allahu Akbar ngene wis. Wong oleh. Ngene iki ku oleh. Sing ora oleh ku nek obah-obah. Allahu Akbar. Lah ngene iki lho gak oleh ngene iki. Nek ame ngene cek ngene sing penting tumuk nih. Tumak nina kan ngono. Zaman Mbah Mawardi mosok kira percaya ngandani aku pe gak roh Mbah Mawardi ngono. Ngono pujian lah astagfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaihi. Wah pujian donga ndemben ah. Tobat. Kawula tuan mugi tuan ngapura sekatahe dosa kawula kitab Quran panutan kula Nabi Muhammad Nabi kula astagfirullahal demen pujane ngono. Alhamdulillah saiki Gus iwak dendeng. Aduh kiamat. Ame diamuk sing maca wonge joban. Iwak dendeng, iwak sepat. Lho golek dhuwit kok macem-macem ngono masa ngakokno ati aku. Kene rasa mbok mek ora sang ngono, Kang. Ora kok. Rupane ganteng, tiwas ganteng ra gelem so. Ance urung kok. Mbok lara. Lah padha-padha alunguni iwak bandeng. Al ngono. Iwak bandeng dikelom rica. Rupane ganteng entuk rondo tu. Lalu ngono kowe. Wong rondo tuwa iku dingeti ra melek. Dibuak dosa. Lah ora jare lha wong wedok elek iku ora kabeh lho, Kang. Mbok wedaki yo ora macem. Mbok ginconi yo malah kok celengan pecah. Mbok pegat ora apik nggelakno ati. Ya wis jare nek cara sepuh-sepuh
Wong bojo iku elek kaya apa iku kaya Quran amoh lho. Diwaca ra kenek. Dibuak dosa diingeti ra kenek. Lah Quran amoh. Quran kebocoran. Dibuak dosa diwaca ora kenek. Ya wis museumno cendel aku. Ya Allah Gusti, ya Allah Gusti. Ndek ben ngono, Pak. Men aku bocah iki munggah pujian Miftahul Jannah iku seneng aku. La ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kuncine swarga. Kuwi mau sing dipidhatokno Kyai Khalid Mawardi. Nah, aku ora tau nerangno iku masa apa gong tau ora swargane aku. Cara Imam Idris Nabi Idris ku Nabi Ahnuh. Jenenge iku Khonuh ana sing ngarani Ahnuh. Disebut Idris mergo ahli ndres. Ahli ndres disebut Idris. Sing ngakali malaikat iku lho. Kon berjuang, aku ndongeng swarga ta ora piye? Aku tak ro swarga sik tak pidatokne. Mlebu gak oleh. Kudu mati sik. Ya ora apa-apa delok ae. Mati te mlebu so. Lah ning jero swarga kon metu moh. Nabi Idris iku. Ngono keterangan nek mlebu kali metu ngono kok metu ning ndi? Ku akal Nabi Idris iku niku mbiyen. Bu, kowe ora usah ngapalno apa-apa wedok kok mbok pikir akeh. Karek kowe muni mbok ya eling ngono tok kok. Ujung nek mbok ya eling. Jare cinta setengah mati. Kok ora mbok gelang ngono. Yo repok kaya ngene. Dadi nu sewu Mbah Kyai, nu sewu. Nek ndek dhuwit lunga ziarah. Ngono Pak Muslih ning kono kok ora ziarah ning Kanjeng Nabi. Ora apik kaji sik aja mbak apik barang. Niate ziarah Kanjeng Nabi lho. Aku iku kepengin ku anggere tau nasine. Cuma iki tak ndek gek teko, aku lagi teko wingi karo iki mos bareng aku ning kono. Teko terus kula terus ngangkat Mbak Yuku Mbak Adiku. Wah ning kono rindu tenan kowe Kang. Ya kowe wis selawatan ning kono. Sing do ngono gak tau rono ya, sing tau rono piye? Sing maca salat waduh gak tau rono ngono iku. Ora percaya meneh, ora percaya meneh. Dhewe karo wong ngene iki ngempet-ngempet dilakoni, rindu karo Kanjeng Nabi tenan sallallahu Muhammad tenan. Niku bolo ning kono. Takoni Pak Kurdine Mekah piye takoni ya. Cuwitat aku. Dilah citat, padahal dokter aku loro, tapi ditung citat Gusti Allah. Tak dokter, gimana di sana Pak Yai? Nah, doanya didengar Allah. Beres nggih. Dadi iki cara wong atut jeung Nabi, cukup atut karo kiai. Nek kowe atut aku, ya mau. Aja mau atut tok ning kudu segala-galanya. Yuhibbu sayhu iku lho. Yuhibbu man yuhibbu sayhu. Mencintai sing dicintai kiai ini. Wong kiai ini ahli sedekah kok. Di santri kok medite sundur langit. Ya Allah Gusti. Rumus wong kondang-kondang iku rata-rata wong lomo. Rumus wong kondang-kondang. Bapake Mbah Bisi saudagar. Delok ora ana wong tuwa medhit anake susah gak ana kan. Mana aku ndongakku lucu. Gusti, aku muga sugih lomo. Aku ngono kok. Kowe ora kok ndongam sabar. Yo sabar. Bojo mbok tukokno tasbih. Lah, mara pasar ana kudung apik ora ngenyang kudung mah subhanallah. Subhanallah. Nasib kok ngono yo. Nasibmu apik meneh yo. Mara pasar nggo dhuwit. Aja kok nggo tasbih. Ngono kudung apik kok subhanallah. Subhanallah. Ngono Mbah Yuti. Urip gen krungu bojomu. Kira ngundang aku lah. Menempatkan sesuatu tidak pada tempatnya. Lho niku lho, nggih. Nek awak ndek nun sewu, kaya ngene iki aku ngandeni tenanan rene, moko sumber nembe mriki kula asine. Tapi aku njaluk supaya rukun, ngono tenan. Walaupun namanya Nobel kada cek lah, monggo aja ngasek geger perkara pilkada. Nah atut kurdi tetap harmonis. Ya.
pun ngaturaken ngeten mawon Bu, muga-muga diakoni santrine Mbah Mawardi. Allahumma amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan yatma'innu biha qulubana wa tanfa'u biha ulumana wa tangdi biha khawaijana wa tarfa'u biha darajatina wa tahdi biha qaumana wa tukhlisu biha qulubana wa tulhimuna biha uluma ladunni wa tukrimuna biha bisa'adah wal karamah ma'duriyatina wa tuksiru biha amwalana wa ashabana wa talamidana wa jama'atana wa adba'ana wa diyafana wa tarzukuna Allahumma ya Allah. Allahumma rzuqna bi hubbi rasulillah. Allahumma rzuqna bi hubbi ahli baiti. Allahumma rzuqna bi hubbil haramain bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.